Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina may yahdihillahu fala mudhillalah wa may yudlilhu fala hadiyalah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh la nabiyya ba'dah. Allahumma shalli ala Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'd. Fa ya ayyuhal hadirun usikum wa nafsi bitaqwallah. Ittaqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Qala Allah ta'ala fil Qur'anil Karim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Ya ayyuhan nasu taqu rabbakumul ladzi khalaqakum min nafsin wahidah wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan katsiran wa nisaa. Wattaqullaha alladzi tasaaluna bihi wal arham innallaha kana 'alaikum raqiba. Ya ayyuhalladzina amanu taqullaha wa qulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dzunubakum wa may yuti'illaha wa rasulahu faqad faza fawzan 'azima. Wa qala aidan a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Ya ayyuhal insanu innaka katihun ila rabbika kadhan famulaqih. Qala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, fa inna asdaqal hadithi kitaballah wa khairal hadyi hadyul Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa syarrul umuri muhdatsatuha wa kullu muhdatsatin bid'ah wa kullu bid'atin dhalalah wa kullu dhalalatin finnar. Para bapak lan para ibu jamaah majelis taklim Ahad pagi Balai Muhammadiyah pimpinan cabang Muhammadiyah Kecamatan Masaran yang insya Allah dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Langkung rumiyin semoga kita dherekaken sami ngunjukaken ros puji syukur dumateng ngarsanipun Allah Subhanahu wa Ta'ala bilih kula lan panjenengan sami ngantos ing titi wanci enjang menika tasih pinaningan rahmat taufik lan hidayahipun sehingga saged nindakaken seperangan saking kewajiban kita inggih menika thalabul ilmi wonten ing enjang menika wonten ing Balai Muhammadiyah PCM Masaran. Ingkang salajengipun sholawat lan salam mugi tansah kalimpahaken dumateng junjungan kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma sholli ala Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Para bapak lan para ibu jamaah majelis taklim Ahad pagi ingkang insyaallah dipun mulyakaken dening Allah menawi rumiyin nate kita aturaken nggih menika masalah zikir kepada Allah. Zikir pada waktu kita setelah sholat maupun zikir pada waktu kita dalam perjalanan. Wonten ing ayat sak menika kita ngaturaken inggih menika masalah zikir kepada kematian utawi zikrul maut menika nggih termasuk zikir kepada Allah supados kula lan panjenengan sami tansah emut dhateng kematian.
sedaya ingkang naminipun gesang menika mesti badhe tumuju dumateng kematian. Allah Subhanahu wa taala paring pangandika wonten ing Al-Qur'an, kullu nafsin dha'iqatul maut. Kullu menika artosipun setiap atau seluruhnya atau segalanya, termasuk bapak ibu sedaya. Kullu nafsin dha'iqatul maut. Setiap yang bernyawa pasti akan mengalami yang namanya kematian. Sedaya kita badhe tumuju datang mriko, cepat atau lambat itu tergantung apa yang sudah digariskan oleh Allah Subhanahu wa taala. Allah Subhanahu wa taala ugi paring pangandika wonten ing surat Al-Insyiqaq ayat 6. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Ya ayyuhal insanu innaka katihun ila rabbika kadhang famulakih. Ingkang maknanipun wahai manusia. Menawi Allah Subhanahu wa taala ngendika wahai manusia itu berarti seluruh manusia. Jadi kelebet kula lan panjenengan sami menika. Wahai manusia, sesungguhnya kalian telah bekerja dengan sungguh-sungguh dan menuju kepada Rabbmu. Menuju datang Rabbmu menika maksudipun nggih menika kematian. Menuju kepada Rabbmu, kalian pasti akan menghadap kepada Rabbmu, akan bertanggung jawab apa yang dilaksanakan ketika di dunia ini. Menuju Rabbmu, maka pasti kalian akan menemuinya menika menemui kepada Allah. Itu pasti, tidak bisa dihindari. Setiap kita pasti akan menuju kepada Allah, akan bertanggung jawab apa yang telah kita lakukan ketika di dunia ini. Para bapak lan para ibu ingkang kula hormati, rumiyin saderengipun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menika wafat, nate membisikkan datang putrinipun naminipun sinten Bapak Ibu? Fatimah. Putrinipun Fatimah menika dipun bisiki lan wonten sandingipun menika wonten Aisyah, istrinipun Rasulullah ingkang dipun bisiki inggih menika putrinipun Fatimah. Aisyah menika mboten mangertos jalaran menika dipun bisiki, menika tandhanipun rahasia. Jangan disebarluaskan. Sebelum Rasulullah sowan dumateng ngarsanipun Allah. Menapa ingkang dipun bisikaken dhateng Fatimah? Wonten kalih perkawis. Saksampunipun Fatimah menika dipun bisiki kalian Rasulullah, lajeng Aisyah menika nangletaken menapa ingkang dipun bisikaken Rasulullah dhateng putrinipun Fatimah kala wau. Lajeng Fatimah menika menjawab pertanyaan saking Aisyah putrinipun Rasulullah kala wau. Aku tidak akan membocorkan rahasia ini sebelum Rasulullah wafat. Niki jawabanipun Fatimah. Salajengipun saksampunipun
Allah Subhanahu wa taala menurunkan surat Al-Maidah ayat 3. Panjenengan mbok pilih asring midhangetaken ayat menika tanda kesempurnaan Islam. Menika wonten ing surat Al-Maidah ayat 3. Allah Subhanahu wa taala paring pangandika, a'udzu billahi minasyaitonir rajim. Al-yauma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaikum nikmati wa raditu lakumul Islamad dinah. Menika ngendikanipun Allah Subhanahu wa taala pertanda bahwa Islam itu sudah sempurna. Tidak perlu ditambah dan tidak perlu dikurangi. Sasampunipun tumurun ayat menika pertanda bilih Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sampun badhe wafat atau badhe sowan dumateng ngarsanipun Allah. Lajeng sasampunipun Rasulullah wafat, rahasia ingkang dibisikkan kepada Fatimah kala wau disampaikan kepada Aisyah. Menapa bisikanipun? Yang pertama, bisikan Rasulullah kepada Fatimah, wahai Fatimah, sebentar lagi bapakmu akan meninggal atau wafat. Lajeng Fatimah menangis. Mengapa kami tidak dipanggil juga kepada Allah? Menangis nggih menika merasa sedih bahwa akan ditinggalkan oleh bapaknya kalih ramonipun. Niku bisikan yang pertama disampaikan kepada Aisyah setelah Rasulullah wafat. Kemudian bisikan yang kedua, bisikan Rasulullah kepada Fatimah nggih menika, dan kalian nanti sebentar lagi juga akan menyusul bapakmu. Terus sebentar lagi Fatimah nggih badhe sedo. Lajeng Fatimah tersenyum. Dibisiki Rasulullah seperti itu justru malah tersenyum. Jalaran para bapak lan para ibu ingkang kula hormati, gesang wonten ing alam donya menika sejatosipun melelahkan. Jalaran Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ngendika dhateng Fatimah kala wau, pilih panjenenganipun Rasulullah menika sampun badhe beristirahat. Jadi merasa senang setelah ada kabar akan wafat. Begitu juga Fatimah dikabari setelah Rasulullah wafat sebentar lagi Fatimah juga akan wafat. Lajeng Fatimah tersenyum karena merasa lelah di dalam kehidupan ini, memperjuangkan agama ini, dan sudah di ambang pintu untuk beristirahat. Makanya terus tersenyum Fatimah kala wau. Para bapak lan para ibu ingkang kula hormati, ananging kathah-kathahipun tiang menawi sampun menghadapi yang namanya kematian justru malah pripun Bu? Malah sedih, malah susah. Ning niki Fatimah malah tersenyum, justru gembira. Jalaran masa istirahat sudah hampir datang. Menika para bapak lan para ibu ingkang kula hormati, perlunipun kula lan panjenengan sami naminipun zikrul maut, ingat kepada kematian. Sedaya kita mangke badhe tumuju dumateng kematian. Kematian niku masa istirahat Bapak Ibu. Sampun lelah, sampun capek, sampun kesel anggen kita beramal. Lajeng
sampun dumugi kematian menika maksudipun sampun dumugi masa istirahat badhe inggih menika menghadapi kebahagiaan yang akan diberikan oleh Allah, baik itu di dalam alam kubur maupun mangke ngantos dumugi akhirat. Ananging syaratipun setunggal inggih menika iman. Ngendikipun Rasulullah, orang itu tidak akan masuk surga apabila tidak ada iman di dalam hatinya. Menika para bapak lan para ibu, manungsa menika ajrih kalian takut niku kalian maut niku jalaran keimananipun niku tasih tipis atau bahkan mungkin boten wonten keimananipun. Niku milo ajrih kalian kematian. Menawi Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam dan Fatimah justru menjelang ajalnya itu bergembira karena masa istirahatnya sudah hampir datang. Para bapak lan para ibu ingkang kula hormati, ingkang salajengipun Bapak Ibu mbok pilih asring midhangetaken kisahipun Nabi Daud alaihi salam. Nabi Daud menika nate dipun ngendikaken dalam hadis yang sahih Rasulullah, apa yang dilakukan oleh Nabi Daud menika yang terbaik. Puasanya puasa yang terbaik. Salat malamnya salat malam yang terbaik. Kemudian makan minumnya itu makan minum yang terbaik. Niku di dalam hadis Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam dipun ngendikaken ingkang maksudipun kados mekaten. Siyamipun Nabi Daud niku pripun Bu? Puasa sehari berbuka, puasa sehari lagi sehari berbuka, begitu seterusnya selama hidupnya. Jenengan kiat Bu? Abot. Mula Rasulullah ngendika puasa yang terbaik itu adalah puasanya Nabi Daud. Kemudian sholat malamnya, sholat tahajudnya itu Rasulullah ugi ngendika sholat malam yang terbaik itu yang dilakukan oleh Nabi Daud. Nabi Daud niku menawi dalu menika miturut kisahipun wallahu a'lam, sarenipun niku 1/6 malam. Dados sarenipun namung 1/6 sanesipun kangge salat tahajud, salat malam. Mila Rasulullah ngendika salat yang terbaik itu adalah salat tahajud. Yang terbaik itu adalah salat yang dilakukan Nabi Daud. Kemudian makan minumnya juga seperti itu. Makan minumnya yang terbaik itu adalah makan minum dari Nabi Daud. Makan minumnya niku dari hasil tangannya sendiri, maksudipun tidak menggantungkan orang lain. Sinaosa nabi-nabi yang lain juga sama. Tapi Rasulullah ngendika makan dan minum yang terbaik adalah makan minum dari Nabi Daud. Niki wonten kisahipun Bapak Ibu. Kisah niku kangge kita niku dipun ngendikaken dening Allah wonten ing surat Hud ayat 100 kalih dosa. Saged panjenengan pirsani. Niku wonten potongan ayat A'udzubillahi minasyaitonirrajim manuthabbitu bihi fu'adak. Kisah itu kami berikan kepadamu, termasuk kisahipun Nabi Daud dan kisah nabi-nabi yang lain. Kisah itu kami berikan kepadamu, kami sampaikan kepadamu untuk mengokohkan keimananmu, untuk meneguhkan pendirianmu, untuk memantapkan keyakinanmu. Niki gunanipun kisah kagem kita, termasuk kisahipun Nabi Daud.
Nabi Daud niku rumiyin rikala tasih sugeng niku nate dipun panggi kalian malaikat enten Bu pilih nate midhangetaken kisah menika. Nabi Daud nate dipun panggi kalian malaikat maut. Malaikat maut menika dipun ngendikani kalian Nabi Daud, hai malaikat maut, nanti kalau kami akan meninggal, akan mati, tolong saya dikasih tahu jauh sebelumnya agar aku dapat beramal yang sebanyak-banyaknya, agar aku tidak menyesal setelah aku meninggal nanti. Kemudian malaikat maut menika menjawab, ngestoaken dawuh ya Rasulullah, wahai Nabi Daud. Kemudian malaikat maut menika pergi atau menghilang dari penglihatan Nabi Daud. Kemudian setelah Nabi Daud menika sampun sepuh, sedaya naminipun bilih ibu-ibu sampun sami pirsa yang namanya ur niku sedaya sampun wonten. Penglihatan sudah mulai kabur. Pendengaran sudah napa? Penglihatan sudah mulai kabur, kulit sudah mulai lentur, gigi sudah mulai gugur. Itu tandanya orang sudah mau masuk kubur. Lah ini malaikat maut menika rawuh melih kalian Nabi Daud. Terus malaikat maut menika ngendika, wahai Rasulullah, wahai Nabi Daud, pada hari ini aku diperintahkan oleh Allah untuk mencabut nyawa Nabi Daud. Kemudian Nabi Daud menika ngendika, hai malaikat maut, dulu kami kan sudah menyampaikan kepadamu, kalau nanti jauh-jauh sebelumnya tolong saya dikasih tahu sebelum saya meninggal, kapan aku akan meninggal, tolong saya dikasih tahu jauh sebelumnya. Kemudian jawabipun Nabi malaikat maut kala wau, lho kan sampun duh Rasulullah, bukankah dulu rekmo panjenengan, rambut panjenengan rumiyin tasih cemeng rikala tasih muda, sak menika sampun petak, menapa menika mboten pemberitahuan kula bilih panjenengan badhe sedo. Sak menika paningal panjenengan sampun kabur rikala tasih muda, menika tasih awas, sak menika sampun kabur, menapa menika mboten pemberitahuan kula pilih panjenengan badhe sedo. Kemudian kulit panjenengan rikala tasih muda menika kenceng, sak menika sampun kendur, menapa menika mboten pemberitahuan kula pilih panjenengan badhe sedo. Ternyata saat sampunipun dipun teliti menika leres, pilih menika pemberitahuan Allah, pemberitahuan malaikat maut kepada Nabi Daud, termasuk pemberitahuan kula lan panjenengan sami, nggih menika suatu saat kula lan panjenengan sami pasti akan meninggal, badhe sowan dhumateng ngarsanipun Allah, sampun dipun paringi tanda-tandanipun. Nggih Bapak Ibu, ning mboten namung niku tok, sakniki sing muda sedo niku nggih kathah, niku nggih pemberitahuan kula lan panjenengan sami. Menika para bapak lan para ibu ingkang kula hormati, menika sampun jam 6
langkung 50 gangsal. Mbok pilih kirang wicaksana kula matur kathah wonten ing mriki. Monggo Pak Sekjen badhe matur kula sembahken sautahipun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.